Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pecinta YouTube yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada malam hari ini masih berjumpa lagi bersama kami dalam acara petualangan Kanjeng Mas Padepokan Wali Songo Tirto Mohoning Suci yang dibawa Suwan Guru Besar kami Kanjeng Romo Raden Mas Guswawan Anom Pramuja. Beliau selalu berpesan kepada seluruh santri-santrinya untuk selalu mendoakan fan-fan YouTube dimanapun kalian berada. Amin. Semoga kalian masih diberikan kesehatan jasmani serta rohani, diberikan panjang umur. Amin. Semoga yang sakit-sakit cepat sembuh. Amin. Yang mempunyai hajat-hajat baik semoga cepat terkabulkan. Amin. Yang rumah tangganya lagi cekcok semoga cepat akur kembali. Amin. Yang sulit cari pekerjaan semoga cepat mendapatkan pekerjaan. Amin. Khususnya yang belum mendapatkan jodoh atau pasangan semoga cepat mendapatkan jodoh sesuai dengan kriterianya masing-masing. Amin. Pecinta YouTube yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada malam hari ini kita kedatangan tamu dari Lampung Timur. Beliau jauh-jauh datang kemari, khususnya yang pertama bersilaturahmi kepada guru besar kami Kanjeng Romo dan kepada seluruh santri-santrinya. Yang kedua, ingin mengungkap suatu kejanggalan-kejanggalan aneh yang berada dalam keluarga beliau. Tapi untuk lebih jelasnya, mari kita tanyakan kepada yang bersangkutan. Assalamualaikum, Mbak. Salam dulu teng kamera, monggo jelaskan apa perlu kesah Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki kula badhe nyuwun tulung kalih lantaran kalih Kanjeng Romo Guswawan Anom Pramuja kalih santrina. Kula gadah keluhan teng griya kula niku selalu enten permasalahan asal kula nyambut damel, Pak. Dados niki kula nedhi tulung kalih santri nipun Kanjeng Romo Guswawan Anom Pramuja. Kula nedhi ungkapane saged jelas ngoten mawon. Boleh tanya-tanya, Pak? Itu kejanggalan-kejanggalan aneh yang seperti apa, Pak? Kalau boleh tahu salah satunya itu. Itu kalau malam selalu ada suara gitu aja. Suara itu aja. Ya, suara ya macam mercon buar gitu ada. Itu apa? Seperti kaleng dibanting itu ada. Seperti kaleng dibanting. Nah, Kalau menemukan selain itu, Pak, ya kalau menemukan mimpi-mimpi aneh atau menemukan benda-benda aneh, pernah nggak, Pak? ya. Dan sebelum kesini, Pak, ya, mohon maaf, pernah menanyakan kepada kiai atau paranormal itu sudah pernah belum, Pak? Sudah Apa kata dari beliau salah satunya, Pak? katanya ya cuman apa ya? Cuman janggalan itu aja. Janggalan-janggalan aja. Ya udah, terima kasih ya, Pak, ya. Kita kan apa sih yang sebenarnya yang menjanggal dalam keluarga Bapak? Cinta YouTube yang dirahmati Allah, mari kita ungkap apa sih yang sebenarnya yang menjanggal dari keluarga Bapak siapa? Bapak Ahmad Solikin. Mudah-mudahan pada malam hari ini kejanggalan pada beliau bisa terselesaikan. Amin. Tapi sebelum kita ungkap dari kejanggalan beliau, kita selalu melakukan mediumisasi. Tapi sebelumnya kita selalu baca suratul Al-Fatihah. Ridha Allah bisafati Rasulullah bil barakati sirullah yaumul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Baiklah, untuk memulai acara ini, mari kita baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nabi Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul, salam Aman ya? awakmu wis siap. Kowe rusuhe anak buahku. Iki aku wis teko ning kene. Desi sene salib bajingan. Kowe melu-melu urusanku kowe. Nani sarep lho. Aku pengen ngerti. Orang mungkin deh sekuat kui. Bendino tak bandomi orang mempan. Aku pengen ngerti. Aku ya penasaran. Sing dekeng ide mburi sopo. Sopo sing ngaku-ngaku. Aku sopo? Anake Joko Tengkir. Oh ngono to. No. Ya sing dekenge Joko Tengkir. Joko Tengkir sing dekenge. Apa sing gawa panggonanku rene? Wani-wani ini. Soale kinti. Mati kowe. Melarat kowe. Wani-wanimu. Dunia kowe mati ning tanganku. Salahe Pak Solikin opo? Ora perlu ngerti kowe. Apa urusane karo urusanmu? Jancuk iki urusanku ora pengen ngerti. Manang cangkemmu kabeh. Awakmu wani-wani ganggu urusanku. Mergane ki zalim, makanya aku nguntut turun tangan. Bangsa sosokane karo awakmu bangsat kowe. Kuwi urusanmu karo keluargamu. Bukan urusan karo aku. Sebagai sama hamba Allah tetap dibela. Aku ora peduli. Aku duwe raja dhewe. Duwe pemimpin dhewe. Ndi sing jenenge Joko Tengkir ndi? Tenanane apa ora? Kok kowe ngadepi tenan kalah. Bangsamu kan ngono selalu di langit. Aku pengen ngerti. Jajal sih. Ora ngerti ra bakal ndi sing kalah ndi sing menang. Oh ngono. Nangan cangkem mulai. Ayo sore rasa melu-melu. Ojo ndelok kok jasad. Aku wis ngerti jasad wis tuwek. Wis wayahe keparing.
Itulah kebanggaanmu sebagai bangsa semua. Lah kowe kudune ora usah melu-melu yen kowe wis ngerti. Lah pramu lagi jegur aku wis mentas bolak-balik le. Kowe oleh apa terusane? Awakmu teko ning ndi? Korene. Sopo? Sing gawa panggonan korene kon rene. Ngerti banget awakmu. Wani berdiri tagak ning ngarepanku. Sebagai sesama hamba Allah, aku bakal mundur mesti kalau tak boleh. Ikulah munine cangkem bosok. Wani ning cangkem petok. Ngono to? Ya, Saiki lho dibuktekno aku ngadep ning ngarepmu. ayo jajalan. Di sepiro olehmu. Urip kowe. Sing ora mung Gusti Allah ora ngersakne kok. Sing ora penting ora usah mbok omongne. Ya mereka kuwi kelemahan kalian. Karet keluargamu. Jangan terlalu jumawa selama. Awakmu opo iso ngandeli bosoku? Apa sing galane kowe? Bangsamu lho nek sing nyiptakne. Wis maneng cangkemmu sing bosok kuwi. Nah, kan kuwi gak ngakoni kan? Kekuatan ku sepiro dibanding Gusti Allah. Karena aku luwe dhisik urip ketimbang awakmu. Masalah urip, sing nyiptakne Orang iku kuwi sapa? sepiro didoyomu. Yen kowe ora cawe-cawe. Yen kowe ora melu-melu urusanku, aku ora bakal nyampuri urusanku. Masalah wis amanah kok pencipta bela di sing zalim. Ini kowe wis krusui anak buahku. Ora tarik bakalan ganjanku kabeh medun ana ning kene. Aku pertapan. Angkon kurang dino aku teko. Endi Joko Tingkir? Tenanane ora jenenge Joko Tingkir. Oh ngono. Ora kon Enak ngaku tenan piye? bakal tak hadapi. Akan dadi musuhku. Apa ya sumbut karo omongane. Ngono. Aku luwe tumbang ketimbang mais kok ngadepani. Aku serang gumun kok bangsamu. Sumbar pengarepan. Aku ora nrimake. Jenis sari. Bangsat kowe. Rep ke bangsa. Metu! Kowe jancuk rep. Nang di dapuramu. Aku pengen ngerti. Sapa sing wani ndekeng awakmu? Aku pengen ngembat. Kaya ngoraimu kowe. Ngono. Sing jancuk tenan. Nanti kowe rene yo. Dampingi aku kalimah Allah. Wis meneng cangkemmu. Aku ora butuh. Coba didelok, Dul. Nah, itu nyambung itu udah tempat siapa itu? Yang punya HP yang ada bluetoothnya matikan dulu. Kontrol didelok. Tengok dulu semua yang punya HP. Iya, Barangkali bluetoothnya hidup. enggak usah pakai gemblong apa? Ora iso, ora bakal tak layani. Astagfirullah. Joko Tingkir ora pernah ngurusi kaya ngono kuwi. Aja gawe dolanan aku, kowe ngerti aku. Aku paling ora seneng aku dolanan. Lu HP-nya Dul kan. HP-nya siapa? Tunggu HP siapa sih? Yen awakmu ora iso nuruti aku nono yen awakmu dudu Joko Tingkir. Kapan ini tulisan? Opo urip iki? Sudah sapa urip? Opo iki? Oppo, WS apa Oppo? Opo yang itu punya siapa? Yang punya HP Oppo siapa? Ayu coba HP-nya Ayu. Udah, Dul. Enggak kirim itu. Yang punya HP Oppo siapa? Matikan dulu. HP-nya Pur kok. Pur. Iya? Sambungin apa boleh? Teng iki salone. Sampun mati bluetooth ini. Wis mati. Oke. Nek sapa, Men? GMC iki ya?
kamera. Cukup, coba cukup. Bagus jawaban kamu, Bang. Oke, kamera. Lampu cilik. Arti kok awas, pinggir. Lampu itu naga rono silau.
kang becik ening neraka siwat kawijilan kawula ira marang Gusti Allah